Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifadah wa tadhakkur wa tadhkir wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam ibtigha'a maradatillah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Yang saya muliakan sedaya para habaib, para asatid, bil khusus Al Habib Ramzi bin Lutfi Maula Aidid, Al Habib Fikri bin Lutfi Maula Aidid, Al Habib Maulana bin Idrus Maula Dawilah. Boten supe dumateng Bapak Kepala Desa Gacarejo, Bapak Haji Kasyono, Bapak Kepala Desa Jatisari, Bapak Haji Jumain, Bapak Kepala Desa Pucang Sari, Bapak sinten? Bapak Darminto. Wajar nek kula lali kali jenenge, jadi suwe gak pedho. Mugi-mugi sedayane pun diparingi sehat walafiat panjang umur fi taatillah. Wabil khusus kepada ibu-ibu narapidana. Mulai wau niku kula tekon gak tega. Kayak di penjara, salah dikei permen ngelbono tangan ini sing kei. Ya Allah, melas temen. Insyaallah dadi wong sugih kabeh ibu-ibu. Sedaya hadirin jamaah majelis Riyadhus Shalihin. Wabil khusus sedaya warga Watu Kopo. Ingkang mugi-mugi senantiasa dirahmati dan diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Melanjutkan hadis yang kedua, di mana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, abghadur rijali ilallahi al-aladul khasim. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda di hadis yang kedua setelah kemarin sampun hadis pertama bahas masalah niat nggih. Saniki hadis nomor kali Kanjeng Nabi bersabda, abghadur rijali ilallahi al-aladul khasim. Paling dibencinya seseorang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah seseorang yang seneng tukaran, seneng debat, keras kepala, tidak mau mengakui kesalahan. Lah niki pelajaran hadirin rahimakumullah. Zaman sakniki niki kathah wong iku geleme bener tok gak gelem salah. Lek ngomong kudu bener, lek di suara salah ngamuk. Semua tindakannya merasa benar, kalau disalahkan ngamuk. Kathah napa mboten sing model ngoten? Iku jenenge menungso napa? Sak karepe dhewe. Lek ngomong jaluk dirungokno. Nggih? Tapi lek ana wong ngomong gak gelem ngerungok. Senengane nasihati wong. Lek ana wong salah diseneni diilokno, lek awake salah diseneni emoh. Menungso kaya ngene iki njaluk di vaksin ping 400 nih. Ini menungso apa kaya ngene niki sifat yang harus dihindari hadirin. Manusia yang seperti ini termasuk paling dibenci nih menungso kali Gusti Allah. Paling dibenci. Merasa dirinya hebat, kroso awake paling baik, merasa dirinya paling luar biasa. Ketika ngelakoni kesalahan diseneni ngambul. Ngakoni kesalahan titik di sini ini gak terima muring-muring. Apa kon iki? Siapa kamu? Koyok ngene iki sifate Fir'aun. Nang di Fir'aun saiki. Mati ndek neraka, naudzubillahi min. Lek sampean kepingin ngono berarti aja sampean kepingin dadi Fir'aun. Jangan seperti itu. Wong lanang iku duduk wong sing pinter, sing keras kepala, sing ngamukan iku wah iki lanang temenan iki, bukan.
Hakikate wong lanang iku alladzi yamlik nafsahu indal ghadab, yang bisa menahan diri. Ngamuk, ate ngamuk diempet, nggih. Lek salah diwara salah yo ngakoni salah. Ketika melakukan kesalahan berani untuk minta maaf. Iki jenenge wong lanang sing gentle. Namanya manusia, Bani Adam khotoun, manusia niku tempate keliru, tempate salah. Sampean tahu salah, kula nggih tahu salah. Sampean salah, Habibe salah, kepala desa yo tahu salah. Ono ta sing gak tahu salah? Gak ono. Bener tok sing gak tahu salah. Kan ngoten nah. Semua manusia pernah salah, gak masalah. Sampai ono keliru nang wong dan lain sebagainya gak masalah. Yang penting berani untuk meminta maaf, berani mengakui kesalahan. Oh iya anjene aku keliru sepurane lho, iki wong lanang. Ono sing wong sing ngene tok kenceng ngene tok. Wis gak ono. Pokoke lek gak padha nang aku keliru kabeh lho. Lah sepi surga, cung kabeh mlebu neraka raimu tok ndek surga. Nggih. Kabeh wong keliru sing bener awake dhewe. Naudzubillahi min. Maka kula elingaken hadirin rahimakumullah. Dadi menungso niku kita hidup di dunia ini enggak cuman kita sebagai orang Islam niku gak urusan mbek Gusti Allah tok. Kadang ini aku masih aku masih tukaran ambek wong sak ndiae. Sing penting aku mbek Gusti Allah apik, enggak bisa seperti itu. Kita hidup di dunia ini hablun minallah wa hablun minannas. Kamu punya urusan dengan Gusti Allah, kon kudu apik nang Gusti Allah, cari ridhonya Allah, cari ridhonya Nabi Muhammad. Tapi kamu juga harus jadi orang yang baik kepada sesama manusia. Gak bisa, aku gak butuh nang menungso. Loh, kok sakti temen kon gak butuh nang menungso. Lek mati anti adus dhewe ya kon. Lek mati nang kuburan numpak apa? Gojek ah? Gak ada manusia yang gak butuh dengan orang lain. Tidak ada manusia yang tidak butuh dengan orang lain. Manusia pasti butuh dengan pertolongan orang lain. Makanya sing apik nang wong liya, ojo titik-titik. Aladul khosim itu mah seneng ngamuk, seneng tukaran. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad ini sabari menungso hadirin rahimakumullah. Ketika zat beliau dihina, beliau nggak pernah ngamuk. Ketika personal beliau dihina, Kanjeng Nabi niku selalu sabar, senyum. Bahkan Nabi Muhammad ini pernah ono setunggal orang Yahudi benci nang Nabi Muhammad, dan orang niki buta. Wong iki buta, benci nang Kanjeng Nabi luar biasa. Buwan dina uripe ngelokno Nabi Muhammad. Iku penyihir iku. Nabi palsu. Begini begitu dihina Kanjeng Nabi. Suatu saat orang ini sakit. Nabi Muhammad biasanya lewat kampung mesti diilokno nang wong iki. Kok gak ono wong iki sing ngelokno diparani mbek Kanjeng Nabi, tibake loro hadirin rahimakumullah nggih. Kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didulang. Kan ini mboten semerapati yang ibu didulang kali Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong iki terus cerita, aku iku paling benci nang sing jenenge Muhammad. Gak ngerti lek sing dulang iku Kanjeng. Lho niku istimewa Kanjeng Nabi. Nek kula wae pun terus terang mawon nggih. Dulang mari ngono. Ngeten nggih. Tapi ini Kanjeng Nabi nggih, paling muliane menungso, sayyidul khalqi ajma'in. Sabar hadirin, gak ngamuk. Sampai akhirnya tiang niki wau mengucapkan 2 kalimat syahadat, ikrar masuk Islam karena gak tahu ngerti ono menungso luwe mulia tekan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hada kan Imam Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas niku sing ngarang Ratibul Attas, guru daripada Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas niki habib luar biasa, wali min auliyaillah, alim wis luar biasa wis. Mulia di manusia wa mulia indallah. Pernah suatu saat Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas niki bersama rombongan murid-muridnya. Kemudian ana wong sing gak seneng kepada beliau iki disiram banyu koraan. Sanggepen kaya
Nggih, bayangno sampean Habib Umar niki dengan pakaiannya nggih jubahan, imamahan, berjalan dengan murid-muridnya disiram banyu Quran, murid yang ngamuk kabeh. Jenenge murid nggih ketika gurunya disakiti pasti ngamuk. Oh, kurang ajar. Jadi Habib Umar bin Abdul Rahman, orang seperti saya disiram banyu koyo ngene, disiram banyu rusuh aku bersyukur nang Gusti Allah. Karena pantes sih wong koyo aku iki diuncali watu tekan neraka. Subhanallah. Okay. Tawaduk merasa dirinya hina, gak ngamuk blas hadirin rahimakumullah. Coba mulai majlis iki Habib Ramji lewat. Gunyangan. Lek urip kon. Hebat kan. Subhanallah, hadza akhlaq aslafuna sholihin. Ngeten iki akhlaki wong-wong saleh nggih, Pak. Ado kula kali panjenengan nggih. Mandar masih ado tapi krono cinta besok dikumpulaken bareng. Hadirin rahimakumullah, maka dari itu ayo monggo belajar dadi wong sabar. Oleh dadi wong seneng muring-muring nggih. Kula niki ceramah kali sampean nggih menasihati diri kula sendiri karena kula nggih kadang seneng muring. Lho. Nek ngoten sampean, Bu. Tak belani lho mulai, Mas. Jarno iso jadi tokno ke penjara wis. Belajar jadi orang sabar hadirin, nggih. Sabar itu indal Arab ta'ah wa akibat sabur madmunah. Akibat daripada sabar itu terjamin. Wong lek sabar itu pasti akhirnya manis. Sampeyan lek sabar akhirnya manis. Kulo niki mboten kuat wae, kulo difitnah begini, kabeh wong difitnah. Nggih, sampeyan urip di dunya aja kuwatir, pasti ada yang mau fitnah. Wong Kanjeng Nabi mulya niku koyo ngono ya difitnah. Ya apa weh dibalas fitnah, enggak usah, sabar aja. Nggih. Memang sabar iki disebut koyo gampang padahal sabarnya gak sabar loh. Jenenge tok sabar loh, gak sabar blas. Tapi memang perlu untuk dilatih hadirin. Nih, kita hidup di dunia gak luput, pasti ada orang yang benci kepada kita, nggih. Lek sampean kula niki kepingin kabeh wong sak donya cinta kali kula, gak iso, yo gak iso. Gak mungkin. Kene iki terlalu banyak bahan di dalam diri kita yang garai wong kepingin ngilokno iku akeh. Lah Kanjeng Nabi ki sempurna hadirin, gak ono cacate Nabi. Nabi ki zahir batin sempurna di musuh kok ate. Sampeyan gak gelem olehmu musuh, pasti kita dapat musuh. Pasti ada orang yang gak senang dengan kita, pasti ada orang yang menjelek-jelekkan kita, pasti ada orang yang berusaha merusak nama baik kita, nggih. Pasti ada orang yang berusaha menfitnah kita, pasti ada orang yang hasud kepada kita, pasti ada orang yang mencaci maki kita, pasti sampean urip di dunya, pasti ono sing koyo ngono, aja kuwatir. Kuncine napa, bebi apa carane? Sabar. Caranya hanya sabar. Emanen ngamukmu. Kita boleh marah, kita boleh ngamuk. Lek ono sing wani utik-utik Allah, utik-utik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada yang berani merendahkan agama Islam, kalau ada yang berani merendahkan Gusti Allah, lek ono sing wani ngerendahno nang Kanjeng Nabi, kita diperintahkan untuk ngamuk. Tapi selama diri kita yang direndahkan, selama awake dhewe sing difitnah, selama awake dhewe sing dihina, selama diri kita yang dicaci maki, lebih baik kita sabar memaafkan, maka insya Allah sampai mulia di sisi Allah Subhanahu. Understand? Paham ya Pak? Pun muring-muring Pak. Ono sing ngefitnah titik ngasah celurit. Paranane nang aku wis gak usum Pak. Itu 30-40 tahun yang lalu ngoten, saiki wis gak usum, wis gak usah dadi wong reng-reng ngono. Aku masih siji musuh 10, ya wis kon sangar. Pendekar kon wis mari gak usah. Wis gak usum, sampean wis tuwek, nggih, wis anake wis gede-gede, ana sing wis duwe putu uripe sik seneng gelut ae. Wis asem urat nggih. Wis kolesterole dhuwur, engko mari gelut, darah tinggi, perot. Wis yo model nggih. Nggih ibu-ibu nggih ngoten nggih Bu. Sing sabar. Ibu-ibu iki kadang nggih kuwerenge masyaallah luar biasa. Wong wedok nggih ngoten diperintahkan untuk sabar aja seneng tukaran. Kadang wong wedok iku sing lanang mari mulai bengi teko ndi? Lapo? Ini ngono, ngene. Lha kita ngejal tukaran nang jenenge iki. Wis mboten usah selama bojone sampean gak maksiat metu nang dia jarno wis Bu ngoten ae lho Bu nggih.
Ini Jarno masih gak balik Jarno Bu. Oh ya gak pati belanjani kan ngoten nggih. Jadi hidup di dunia dibikin santai ya hadirin nggih. Jangan terlalu termakan emosi. Kula niki berbicara berdasarkan pengalaman pribadi nggih. Kula niki ngamukan Pak wonge Pak. Kadang sampai duh suwe gak ngamuk rek kangen ngamuk ngoten kula niki saking senenge ngamuk. Kula seneng ngamuk. Kula perjalanan teng luar kota nggih, sumama teko Lawang nang Surabaya gak mungkin di perjalanan mboten gelut niku mboten mungkin. Pasti gelut di dalan. Kula ngoten. Budal gelut, mulai gelut pasti ono ae sangu mulai. Pasti. Emosian kula niki ndek Embong dan ndek India ya gak ndek Embong tok. Tapi ternyata suwe-suwe kula sadar iki wong emosian niku goblok. Nggih bodoh Pak wong emosian niku. Dibodoh-bodoh oleh hawa nafsunya sendiri. Terus lek gelut kon oleh apa? Oleh medali ya? Oleh ganjaran? Ya enggak oleh ngamuk iku mang tuas ndrodok, ngamuk mari ya gak oleh apa-apa. Hanya kepuasan yang didapat dulu. Kepuasan ini kan hawa nafsu. Jadi ini min hududin nafas dan nafsu ini gak oleh dituruti. Wah dari itu kula alhamdulillah belajar saat ini didik ya masih gak 100% didik belajar senyum kula niki lek di Embong. Ketika kula nyetir ketemu ibu-ibu sampel kadang kan wonten ibu-ibu sing rada sedeng ngono iki lek nyetir. Bu sampean pun nyetir nggih Bu. Wis gak usah ibu-ibu masak ae ndek omah wis. Kula nyetir ngene ritinge nganan wong ngene ora-ora ya Allah. Ya kula lek biyen ngono wis tak pengin mati ya boleh pengin mati menengo ndek kene Bu tak lindes ngoten kula. Lek saiki tak sing yo hati-hati Bu. Nek jerates ning tak tegek temen. Iku jenenge belajar kula nggih belajar sabar sampean nggih kudu ngoten. Begitu juga kru-krune majelis nggih. Kru-krune majelis Soli juga harus belajar sabar nggih. Semua punya cobaan hadirin. Sing penting sampean tak andani urip di dunia iki sampean harus selalu headsetan. Ngerti headset sampean? Anu ni kuping iku. Setelan lagu sing enak-enak tok, dadi sampean sing gak enak gak krungu. Ketika ada orang ngomongno majelis iki begini, majelis begitu, Habibmu ngene, Habibmu ngono, senyum ae wis. Nggih. Foto apa kon? Kok iso wet tanung ya dos. Tuas kesel lurimu enggak manfaat, senyum aja. Maafkan, ridho. Insyaallah nanti Allah yang merubah hati mereka. Ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Aku ngomong sampai muru rek 15 menit. Lanjut ya? Apa wis kesel ramen? Ya dereng wong sampean gak lapo-lapo mulai. Hadis selanjutnya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda di hadis yang nomor 3, ittaqillaha haitsu ma kunta, bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala haitsu ma kunta, dimanapun kalian berada. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala niku adalah menjalankan perintah Gusti Allah, menjauhi segala yang Gusti Allah larang. Nggih. Kapan takwa kepada Allah? Kapanpun, dimanapun, dalam keadaan apapun, kita diperintahkan untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu. Zaman saniki ono wong bertakwa lek wayane majelisan. Bertakwa. Lungguh ngrungokno ceramah masyaallah mulai dadi setan maneh. Iki sing belahe. Wayane di masjid masyaallah, wayane ngene to. Mulai kumat maneh penyakite. Kita diperintahkan takwa itu dimanapun, bukan hanya di majelis saja, bukan hanya di masjid saja, bukan hanya di rumah saja, dimanapun, dalam keadaan apapun, kita diperintahkan untuk selalu taat nang Gusti Allah. Sampean sehat, ojo lali taat nang Gusti Allah. Sampean loro ya pancet kudu taat nang Gusti Allah. Sampeyan sogeh, wong sogeh ya kudu taat nang Gusti Allah, wong melarat ya kudu taat nang Gusti Allah. Sampeyan ndek omah kudu taat, sampeyan ndek pasar nyambut gawe ya pancet harus membawa iman, harus membawa ketakwaan kepada Allah Subhanahu. Wong saiki takwa pele-pele ya hadirin. Lek wae gak duwe-duwe sembayang. Cicilan sepeda saulane 600.
Durung blonjone anak bojo, durung SPP, pempese anak, mangan dan sebagainya, listrik, banyu, stres ya Allah. Ada duit sembayang. Opo? Apa khusyuk wis gak ono sing ngalahi khusyuke. Maulid teko dungo. Nangis. Akhirnya dikei enak nang Gusti Allah, oleh duit, oleh iki. Duit akeh lali ngene besut nih. Oleh duit lali ya megaya wis gak sembayang maneh wong wis duit ditinggal kabeh. Iku akhirnya melarat maneh. Kita takwa kepada Allah itu dalam keadaan apapun hadirin. Sampean takwa nang Gusti Allah dalam keadaan sehat. Engko lek sampean loro Gusti Allah eling nang sampean. Nggih. Takwalah kepada Allah meskipun sampean sekarang dalam keadaan miskin. Takwa nang Gusti Allah, engko Gusti Allah eling nang sampean pas sampean sugih. Begitu juga sebaliknya, sampean saiki sugih, takwa nang Gusti Allah. Suatu saat sampean jatuh miskin, Gusti Allah eling nang sampean. Paham? Ojo sampai wae sugih karepe dhewe merasa wis hebat terus gak takwa-takwaan, ibadah gak karu-karuan, ya gak pati taat nang Gusti Allah, ya gak taat nang Kanjeng Nabi. Akhirnya dikei tiba rezekine nang Gusti Allah. Ate taat telat kok awakmu biyen lali. Ta'arraf ilallahi fir raha ya'rifka fi syiddah. Dekatkan dirimu kepada Allah ketika kamu dalam keadaan luang, dalam keadaan yang enak supaya nanti Gusti Allah eling ketika kamu dalam keadaan sempit. Saiki sampean sehat kabeh kan nggih? Amin Allahumma. Amin. Sehat kabeh alhamdulillah. Sehat ngene manfaatkan nggih ibadah. Subuh iku setengah 7. Subuh iku setengah 5 hadirin, duduk setengah 9. Nggih? Sembayang subuh iku ojo digabung mbek sembayang duha. Siji duha iku sunnah, sembayang subuh wajib, mumpung seger waras, mumpung awak sehat, tangi subuh, irka 2 rakaat salat menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Lek berkesempatan ojo lali tangi sebelum subuh, qiyamul lail, salat tahajud 2 rakaat, lek sempet salat duha 8 rakaat ojo ditinggal. Qobliyah, ba'diyah, mumpung dikei motone terang napa mboten? Alhamdulillah motone terang, terus maca koran, terus Facebook, grup-grup opo janda opo. Ya ampun. Bisa terus kon di Facebook chattingan gudono rondo-rondo iku. Cek tambah picek motone akhirnya. Duwe moto terang, buka Al-Qur'anul Karim. Kapan maneh? Kapan terakhir ngaji sampean? Ngenteni opo? Ngenteni mati, wis mati gak iso ngaji Quran iku wacan saiki supaya nanti jadi penerang di kubur kita. Kuburan iku peteng hadirin, sampean kei lampu gak iso. Kuburan iku peteng, terus yang menerangi apa? Amal baik kita, Quran kita, salat kita, ibadah sunnah kita, istiqomah kita di safari. Yo ngene-ngene iki sing madangno kubur, nggih Bu. Ojo terus sehat saiki uripe tonan tok wis. Facebook kentok tak delok-delok bapak-bapak saiki Allah astagfirullahaladzim nggih Pak, tobat. Facebookan tok gak ari-mari wong wedok sakene moto digudhoi. Isine uripe jam-jaman Facebook. Mari Facebook kok ganti chip nggih. Hari-mari kono urip muriri nggih. Wis sampai kapan kono urip koyo ngono wis tuwek, anak wis gedhe, wis ate duwe putu, wis ate mantu ya Allah. Mandar dikei tobat nggih. Amin ya rabbal. Uripe enak-enakan tok, waene sehat wis sembayang gak tahu, sembayang subuh wis ono lek 5 tahun gak sembayang subuh. Maca Quran terakhir kapan lali bisa. Ramadan yo poso ping 4 sisoe mokel. Sembayang apa salat apa poso sunnah blas gak tahu. Sembayang sunnah blas, sembayang sunah sing wajib gak tahu. Bagi tunggu loro dep. Ya Allah, getun kula ya Allah ya telat ri. Ya wis ta, telat wis iku adabmu iku cobamu sabar wis apa man. Coba awakmu biyen sik wae sehat eling nang Gusti Allah, ketika kamu sakit Gusti Allah ya bakal eling nang awakmu. Ngoten nggih. Jangan menunggu untuk diberi cobaan. Takwa kepada Allah dalam keadaan apapun, dimanapun.
selalu berpegang teguh dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing nyambut gawe nggih, ono sing kerja rata-rata biasa kerja ndek pasar. Ojo lali masih sampean ndek pasar, nggih tetep bawa ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Waktu kula ada di Yaman, di pasar Yaman niku tiang-tiang nggih wonten pasare nggih dodol buah sami kalian jenengan ngoten. Nggih dodol jeruk, apel dan lain sebagainya. Mereka niku jualan ambek maca Quran. Ana wong tuku diladeni. Mari wong tuku diladeni, duwike diteleh, siwakan maca Quran. Ki sampean nang pasar lawang ya. Tahu nang pasar lawang. Kalau ono sing koyo ngono pengin kenal aku nang gaon. Ngene tok le pasar lawang. Ngene tok. Quran, padahal di tempat manapun kita diperintahkan untuk bertakwa nang Gusti. Mungkin terlalu soro lek maca Quran, minimal beto tasbih. Sampeyan dagangan di pasar dolono ibu-ibu nggih ngoten nggih Bu. Ngedoli, mantun ngedoli tasbih dicekel banyak-banyak membaca sholawat sing akeh istighfar. Lho niki bagus, iki jenenge takwa kepada Allah dalam keadaan apapun. Ojo le wae di masjid tok ning ngene. Di dalam keadaan apapun masih di pasar ke bawah ketakwaan itu supaya kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa'at bi'is sayyi'atal hasanah tamhuha. Sampean perbuatan jelek-jelek kita yang di masa lalu nggih sedaya duwe masa lalu nggih. Semua punya masa lalu, masa kelam atau masa jahiliyah. Zaman jahiliyah, zaman sih jur-juran biyen. Saiki alhamdulillah wis mentas, wis tobat kabeh. Ya apa cara ngilangi dosa-dosa sing biyen-biyen iki, Beb? Saiki perbanyaklah perbuatan baik. Sampeyan biyen seneng nyolong, saiki sing akeh sedekah. Sampeyan biyen seneng tukaran nang wong, seneng nipu wong, saiki dadi wong sing amanat, sing akeh sedekah, sing akeh wiritan. Maka dengan harapan sampeyan ndonga nang Gusti Allah mugi-mugi amal sing sampeyan lakoni sakniki bisa menghapus dosa kita di masa lalu. Wa'at bi sayyi'atal hasanata tamhuha tirose Kanjeng Nabi. Ikutilah, iringilah perbuatan burukmu di masa lalu dengan memperbanyak amal ibadah di masa sekarang, maka insya Allah amal baik sampeyan saiki bisa menghapus dosa sampeyan di masa lalu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Dan yang terakhir, bermasyarakatlah kalian dengan orang lain. Kumpulo ambek tonggomu, kumpulo ambek wong-wong dek desamu, koncono ambek wong, tapi ingat selalu kumpuli mereka dengan akhlak yang baik. Koncoan monggo, tapi akhlake sing apik. Nih, sampean hadir majelis ojo lali akhlake kudu apik, krana akhlak niki nomor 1 hadirin rahimakumullah. Di tempat manapun, dalam keadaan apapun, selalu biasakan jadi orang sing akhlake apik. Karena manusia niku dinilai dari ketakwaannya kepada Allah dan dinilai daripada akhlaknya kepada orang lain. Mugi-mugi dadi ilmu ingkang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Majelis